Lasing diugah-ugahi. Sing juga nggih. Wong ayo berak milih engko gampang kamu sipir sapa? Kulino sing ngrebab bosen, apa nah ya? Sing bonang wis tau dur. Sik nyiter sing ndi anyar Mas. Oh Bima, oh cek sing menang-menang ki sing menang-menang ki sing ngasto gampang kali ya wonge menang-menang. Oh mriki. Kaya nek carane wong piye kakung ngarani wong lanang ndek karisma. Neng meneng-meneng gawa kerenang lah ibu. Neng kan bisa nyimpen selama rukunangan rak yo. Ayo. Kekak yang geleleng mikir di bling-bling nih yang mati-mati kamu tuh. Kok bling-bling beta? Itu di warna-warni itu dikertip-kertip. Peti joli sebenarnya. Mau menolak Sugeng Dalu Mbak Limbu. Inji Sugeng Dalu, Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Tatin. Wah, Inji Sugeng Dalu. Iki Mbak Tatin mulih neng kandange. Inji kula ning lar kono kuwi. Oh, adate iki tekan kono-kono ning iki malah ning omahe dhewe. Iki wilayahe Mbak Tatin, kowe ora kena sewiyah-wiyah lho. Tamu lho kowe. Aku jek ngugemi pri, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Iki nang wilayah Mbak Tatin, iya. Aku kudu budayane Mbak Tatin iki piye dadi kan Mbak Tatin wonge galak. Berarti aku ya kudu galak, luwih ganas. Oh, lah piye lagi? Monggo nek wani. Nek tanduran kuwi alus, aku ya iso luwih alus. Oh, ngono. Nek kowe lomo, aku iso luwih lomo. Nek kowe grap ya, aku iso luwih grap ya. Lah kowe blas ora mbagake kanca, ora mbagake sedulur. Mau kan ngamper orang? Lah orang, kurang mau ulas-ulasnya paribasan yang sabu. Public speaking, nek wong anu public speaking. Bahasanya wong Jawa ki mbagek ki. Mbak Mimin mau gue katuran pinara. Walaupun paribasan gue meledingi aku. Neng neng ngarepku gue. Walaupun mau peres lah. Itu ilmu marketing, marketing. Orang nyanda. Itu putra daerah lo. Maksud di ngonok ke menengah ini aku yang ratri. Aku wis meneng weng, kok anak buah aku sudah nyegat ini. Walah, gendo tau bakal di anak buah. Ya ngerti dewe aku nang ngene bolone oke. Iya. Bolone oke. Mula nang kene iki Mbak Mimin karo Mbak Apri aja lucu-lucu mengko ndak ngesor pasarane Mbak. Oh, ngono. Eh, aja ngono. Setel kalem. Oke, setel kalem. Setel kalem. Aku tak jual kecantikan aja. Iki kan jenengan aku mbiyen nang daerah Klaten ya ora diamperke. Lah saiki nang Kulon Progo ya ora tak amperke kan wis impas. Aku kan jarang di rumah. Aku juga jarang di rumah. Aku stay di hotel. Ah, stay hotel apa nih? Stay di Tegalan, ngarit lo ya. Dek apapun itu nyatanya jenengan putra daerah. Cik. Ya ojo ngantek ngisen-ngisen ini mewakili. Padahal mewakili, oh bocah piyai Kulon Progo ini koyong ini. Loh, ini lo ngantek. Oh Tatin cah Kulon Progo, galak kaya. Mesak ke Kulon Progo. Rapopo, sudah kondang nih aku galak kok. Karena apa? Nek asli kene. Asli. Aku asli wedok.
Ora tayah kowe. Lah nek kowe jelas ora. Kok kamu itu enggak wedok toh Mbah Min? Aku ki emang ora asli wedok. Tapi zaman dulu uang udah ngomongnya aku ora masalah, tapi niatku selalu positif sama orang. Jadi nganti saya ngopo kok aku rung tau positif mulai jek tak edar gitu terus main positif piye carane iki. Lah eh nek umpamane jenengan positif, lha arep ngetokke metu ngendi? Artis lho, kok takon artis sih selamat-selamat takon blerek. Takon operasi. Diblerek saka bathuk tekan ngisori lho. Engko anu terluka. Engko paling ya metu cengel to. Aku ki nggonggongan lho lek min ki sak atase Piyai Kakung, dari angin ini rak singset ya, singset banget. Singset. Nek lu nggo dingklek ngene iki kok ya betah ora pegel ki apa? Apa tolak lini ku ya ngilangi pegel-pegel nggon konoan ya. Tolak lini ku nggon boyok-boyok lho, Pri. Usia kok ya aku menjelang menopause ngene iki rak mbok to. Lah kok lah nggon konoanmu kok ya ora pegel. Nek kuwi kok produk liya tekoke karo tolak lini, kancane tolak lini ki apa produke? Tolak linu. Badan segar semua lancar. Paham lagi. Tolak linu badan segar semua lancar. Lagi Mbak Tatin coba Mbak. Ngopo? Yo kene mau to. Coba kaya sogane lisan nggon. Ganti iklan iki. Yo gage. Yeah. Macem-macem. Karone kali iki ben ketok wangon. Yeah. Piye? Pokoke kata-kata iki macem-macem. Kudu ndek kene, Pak, niku. Ndi kamerane mana? Ka ning kono kae. Sana, oh ya. Bisa. Tolak linu, badan segar, semua lancar. Kamu menurutmu gimana mau nilai coba kaya Mbak Tatin kuwi? Dia hanya pengulangan, tapi tidak mempunyai identitas. Contohnya piye nek sing emang? Tolak linu. Plagiator, pelakunya plagiator. Terima kasih ya Mas Lingga ya. Radiator. Tolak linu, badan segar, semua lancar. Berkarakter. Berkarakter. Oh, Inces juga berkarakter. Nah, apa jenenge? Nek tating ki produk anyar ngono lho. Tating ki ayune ngunutun, ngunutun. Dadi carane sing dadi bojone ki ana kok ana variatif, ora ana variasi ngono. Terlalu ngunutun. Eh, ra apa-apa penting aku wedok asli, mbahane kuwi. Kamu terlalu vintage, Pak. Eh, kalau semua apa kuwi? Apa? Kamu terlalu vintage. Apa kuwi? Lawas. Kuno banget lho. Ya, kan itu artinya konsisten. Konsisten. Loh, jadi nek kaya tolak linu kan iki semacam ke herbal. Ini dikemas dengan rupa modern. Jadi saiki lho gampang ngono lho menjen. Saiki mau aku dadak marut kunyit dhewe, ra ya ribet to kaya aku artis kok nek tanganku kuning-kuning kabeh piye lho. Saiki kan wis ono. Lha artis di bawah iki Mbak Sesuki iso muncul ki menciptakan produk baru ngono ya. Apa? Tolak banci ngono enak. Oh iya, ide bagus ya. Ya kowe kuwi lho Kak. Kowe ya katut nek kowe. Aku wedok. Nek aku kan lanang feminim. Lanang feminim. Ini urung kabeh kenal lho. Iki aku ora tak kenal kese karena sing nonton kan ya wis kok ngendi-ngendi. Sesok ya nek menawa barang mlebu TV barang ngono to. Masuk Indosiar ya. Menawa to. Program patroli. Apa programnya Indosiar mau patroli tok. Ini sebelah sini namanya siapa sih? Tolong kenalin. Nek di akademi bareng ya, sapa ngerti. Senengane kok. Apa mikrofon pelunas hutang? Perkenalkan Derek Pitepangan, nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Sucipto? Suzuki. Suzuki. Sucipto Suzuki artinya apa? Princess Bidadari Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe lair wulan April. Sucipto susune lajeng mergo ganjilan boto. Yang satu Suzuki jarine susu jebul kaos kaki. Oke. Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Sebelah sini ada siapa nih? Ini siapa? Masa di tepangnya wes bro. Anu apal kabeh wis kenal kabeh aku. Emangnya gue tau mlebu TV kan iki ora. Sok kondang semua sudah terkenal enggak usah ditepang. Sok kondang. Kondang ini biji audien udah awake dhewe. Ayu le biji audien kondang le. Semua sudah kenal, enggak perlu dikenalkan. Semua sudah kenal. Kami Mbak, kamu itu siapa? Oke, lengkap banget lho. Sudah kenal semuanya enggak perlu dikenalkan. Ya
Ya ceng wis juga kenal. Iki live streaming lho Mbak, sang alam donya lho kok. Aku cantik sapa sing biji? Aku dia. Aku terkenal. Kok lembisi iki. Ngendikane iki mah lho, Pak Geter minangka cucu ing ajurit iki. Ya manut kene, manut. Heeh. Elisa. Iki pengenalan kok rung kabeh ngerti kok. Wong dikenal iki sik kaya banci tuane kae lho. Oh ya, aku memberikan contoh. Sebagai seorang yang profesional. Mbok ora banci tuwa ngono, Mbak. Lah apa? Aku kok keloro-loro lho. Belanen piye? Lah piye? Banci gak gerak lawas, Mbok. Okay. Good evening ladies and gentlemen. Wah, iki. Kelas live streaming sing alam donya to? Good evening ladies. Okay, good evening ladies and gentlemen. Keringetnya ladies, kulitnya gatelan. Kamu banget. Oke, perkenalkan saya Dedek Bimin Onggoinggi, Pringganing Tias Ari Gusanti. Kok doraanmu tau jenis, yang siapa tau nama kulaknya setuwi banget kan tukuh oleh Dedek. Dedek ya sesuai yang panas kentang-kentang. Oh vitamin D yang nonton C. Oke, boleh. Ayo. Kok yang tak tapuk-tapuk. Tujuhnya rame dok tenan ya lah. Oke, perkenalkan nama saya Mimin Onggoinggi Pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Lo perkenalki intonasinya jelas. Jelas. Artikulasi jelas. Terus tebal tipisnya ono. Lo menunggu. Artinya apa? Gestur tubuhnya juga bagus. Ini artinya apa? Kuswardono. Waria Dodoni Raono. Nek kue. Lah ini ada mbak. Awas, hei, orang kena asli lho kowe ra. Bro ngopo-ngopo? Yo kowe lanang lho, masa arep demen aku yo tidak aku yo mung acting apa ya aku yo tegel. Eh mbok menawa. Kejaba nek kowe gelem lah. Ya. Akan yo engko nek sawayah-wayah suki mine mari. Lah, iki mau tak benake jarike ngono ki to. Kanca-kanca jun. Mimin lah, kowe gelungan iki men iso demok-demok tatin aku ngono. Aku do meri wong wis anu diplot dhewe-dhewe. Kaya ya ini. Kamu belum. Aku ora duwe jeneng sing ngene iki. Lah, kowe kan duwe jeneng kondang, jare kondang. Jare kondang. Oke. Kok ora pede, jare kondang ora pede. Aku pede meneng ta, omong wae. Yo ora digetak meneng ae. Aku mah aku anu kok wong ora terlalu ngegas terus kok. Ayo gage. Ayo gage nih karo mundur. Lah kok kok nek ngantek dhek nggo telung pleton bareng. Ayo kenalke jenenge yo sing dawa lho, Tin. Hah? Jenenge yo sing dawa. Menawa cendhek. Tatin Lestari Handalani kuwi nang tu bengi nene ngono kuwi. Aku gak enek jeneng ning dawa. Rapede dengan dirinya sendiri. Kayake piye? Apa? Tatin Lestari Joyo Dirgantara. Kok aku jaya barang? Dirgantara nguntir degan matane loro. Saya cukup dengan nama asli aja. Apa nama aslinya? Nama gue. Gue. Tapi itu yo jare kan duit kan duit ciri khas dia. Mangane geteh pitik we gue. Geteh pitik. Geteh pitik. Sareni lho saren. Kayak kulina makam mesti. Nah aku niatku orang mangan pun pergi kan, gue tambah darah. Nah aku niatku. Tambah darah ya untuk kue. Nah yang kau mau dong gue labuh, aku kan gue tambah darah. Sudah kenal kira? Sudah. Gue, nama gue. Gue. Tatin Lestari Handayani alias Titot. Tatin Titot itu YouTube saya. Kok kok biasa banget ya ora ana wong sing aplos ngono ya gimana biasa banget karena aku juga wanita biasa enggak seperti kamu wanita gawe-gawean ini kan menyenangkan banyak siapa banyak audien aku ngomong banyak apa wong wedok kaya aku ora yo ora hebat mbak aku ora kok sombong rata kabur yo wong wedok nek kamu berbakti sama suamimu wajar seorang istri aku ora mung karo bojoku lho bojone kanca-kancaku tak bekteni lho. Kalau wanita hebat kok, hebat kuat, pergane nggih mbok dongkrak. Jadi kuat ya. Wes aku nek kon padu ki jane ora jiwaku kok aku wong alus ana. Ini enggak harus padu. Enggak, ini bersaing secara sehat, sportif ya. Ini tadi udah perkenalan. Terus saiki memperlihatkan kemampuan. Ya, memperlihatkan kemampuan. Wah, iki ya.
kita semua dengan sebagai kemampuan. Karya dengan karya. Nek packaging kulit ikan bisa disuntik jadi putih, merongos keprok bisa jadi roto kaya api unung kuih roto pemenek ini keriput bisa tak tarik benang. Ini kualitas dengan karya, ayo tunjukkan dengan karya. One year away. Sabar, kita mulai dari pojok sana ya. Nah, dengan karya. Princess Yo Princess sih. Apa lagu nih? Ya, lagu sih. Kita sigeng Mbak Elisa kalau Mbak Apri mumpung iki arep ngatur kila lagon. Iki ana sing kepareng ngangge tembang. Monggo iki saka piye kene. Monggo kudu diaturake mengko ndakne gelo. Tembange nopo sing alus salah sing penting bawane dandang kula. Nah, mergo niki ana cakepane tolak linu barang. Oh nggih, sibo karo jupe saking Mbah Abu. Mbah Abu. Anyar koro. Iki sing dikali sing kabeh kedora percaya nek ku sing gawa ben kuwi pasrahke sing Twitch lo. Sing ngono kuwi. Burung sida kok disaruwe ya. Dari Inces ya, nanti kita dua-dua ya. Dua pakai tiga-tiga dari Inces dulu. Anyar koro. Jaluk wis dioplosi cewek ya. Eh Tatin iki tekan Mbak Min iki bawa apa to dadang kula aku mau ngono. Ah iya. Rekon iki mah. Gayane. Eh padahal sing takon sapa? Kamu kan iki bawa apa to Mbak Mimin dadang kula aku iya Mbak aku ndak ketok drop. Padahal asline Tatin ya wis ngerti kuwi asline. Lah iya lho iki. Ngetes kula ndarani ora mudeng. Linu. Hanggar budaya. Wong lenang kok suarane iso kaya ngono ki rahasiane apa ta, Mbak? Anu tau kecil. Ngempir. Oh, ngempir. Ada yang digempir. Iya. Apa tuh? Ada deh. Caranya berarti gimana? Kakinya berarti gini. Oh, gini. Jadi suaranya bagus. Iya, jadi kalau gini suaranya jadi cowok. Brabas, iya. Oh, coba kalau suara cowok bisa. Anu, engko senep ri. Aku tau nyoba senep kok. Piye talek, piye talek. Panggung layang sejati ini. Kuwi keplenet kuwi. Delok nek Mbak Tatin ya. Mbak Tatin. Ayo ben rokok. Yo jamu sapa ora nek ra iso men dibacuti koncone mbang kewirangan. Nyepeleke to kuwi Tin. Lah kok nyon pirsa iso apa ora? Iki ning omahe dhewe lho iki. Daimin. Lah kulon progo lho Tatin iki. Kula mboten saged menika panjenengan kemawon. Mboten saged. Ning dicoba alah bisa karena kalah biasa. Eh lah kok ora iso kok dipaksa. Ate pengene aku ra iso Pak Guru, aku rasa lho belum dicoba lho alah bisa karena alah biasa. Ya berarti aku nek menjadi kebiasaan menjadi habit itu menjadi mudah ya. Nek guru wajib nyontoni sih, dicontoni piye, contoni. Nek dicontoni terus ra pinter-pinter, coba sik nok menak bener dibenake. Dicoba sik ngono, nek ra ndak pinter-pinter no. Nadane pira sepira? Nadane. Mang ngene iki Mbak nek Jawa ngagem niki titine. Nggih, maksude panjenengan kan kali nganipun dibabat kekene. Ra menghargai partner kerja lho, sepinten. Iki kan jenenge guru iki wajib ngandani muridnya. Talinganipun ngangge ngeng kalih menika. Kan nyontoni sik kok lagi muridnya nirokke ngono lho. Nek ra mampu ngomong Mbak nek ndak dikalang-kalang. Aku ora mampu. Kok gak mau kok nesuke pola gak bulanan nih kok. Coba Mbak, coba nek kowe. Wes leres nduk sakatase ora sliramu ora produk kene to. Tapi bener ya. Masih bisa ada pemakluman. Oh iya. Nek iki atase produk lokal lho, main ning wilayahe dhewe lho kok ora mampu. Ya, saiki tuan rumah. Aja mirang-mirangke piyayi.
Kulon Progo to. Aku sing rawang Kulon Progo melu isin lho. Iya carane aku ngrengkuh to Mbak Patin. Aja ngantek. Tatin kene ngleng ke drop. Aja nganti lek ku gedheke atine Tatin kurang apa ket mau. Ayo semangat Mbak Tatin. Ayo wilayahku aku lho iki. Pokoke jarne wae. Lek ku support kowe iki tenan. Kok nek lambene pegel rek nek tolak linu. Masa tolak linu nggo ra bani ambek pegel barang. Pegel nek lari ku lambene didak-idak. Kok lambene dedek kram. Kalis ing sambe kolo. Rasa ngoplok Mbak sikile biasa wae. Sikile ngene iki. Rasa ngoplok. Yakin kamu tuh yakin. Aku tuh sudah yakin. Eye contact dengan audien eye contact. Iki kan mata iki kan jendela hati to Mbak. Nek kowe grogi ya ketok ning tatapan matamu ki. Iki jane mateni banci tatapan. Cue-cue mateni lho. Iki negara hukum lho Mbak. Ya rawat dia aku salah omong wae. Mingkem. Banci dan waria liar dipelihara oleh negara. Mula bojone jer purik hae. Lah bojone iki dodol mule Gunung Kidul lho ya ora tahan. Bojo ayu nek kaya Banaspati ya gila. Rapate ayu ning gemati ngejeni ngono mesake aku. Mbok karemu omong dhewek. Malah ngompol lah. Karmu manggi ora ayu. Aku tepuk tangan yo. Gandeng nang omahe dhewe mesti Tatin nggo penonton dhewe. Ha iya, penonton nonton bayaran mesti. Ngomong sing tepuk tangan ora banget. Ngerti ra? Ki menghormati kowe ngomong rasamu. Sak iki kan Mbak Tatin ket mau ngono kuwi gedheke atine, heeh to. Soale kamu bawa wilayah Kulon Progo. Ngono. Berarti iki mau anu tepuk tangannya tidak berarti. Oke, nek kowe ndak oke le engko. Duwi jaman buktikan sebagai guru mesti apik banget. Dik tepuk tangannya oke. Nanti kanca-kanca jadi saksi ya, tepuk tangannya Tatin mau karo aku bedane ndi? Menjadi saksi lho menika. Siap-siap tangannya disiapkan. Ayo. Oke, nek empun gak ditapokke nggih. Jadi Keep silent. Penonton enggak sengene. Maksudnya lado keplok piye nek penonton kok tak sengeni. Dedek kan belum suara. Terima kasih omong. Rong nyuara responnya kaya ngono lho. Rong nyuara responnya kaya ngono lho. Terus. Ya dek nyuara. Ya serius nyuara yo. Yo tak ge. Getar pamu ciwidada. Au. Loh, berarti manusia yang mengapresiasi, heeh to. Terus anu kaume Nabi Sulaiman ya au. Ante, kewane iso mudeng kualitasku lho. Sapa sing kewan? Lah kowe mau? Berarti kowe kancane kewan. Kewan kok bojak jagongan? Oh iya. Ya iya. Gatar pramuci widada. Pak Galang. Khas banget ya suaranya no cengkok eh. Cengkok. Cokor air. Ripate istra permono. Sabar toh maju. Apa aku cokok. Piye jare guru. Babar. Ngono ora iso maca. Nano na ngono lho. Babar lakon. Kinaryo tepo palupi. Niki wau cengkok kala menjing muntir. Cengkok kirek kepidak. Yo bareng-bareng. Men kene yo katut iki, Mbak. Lu siapa nyuruh-nyuruh? Oh ya udah. Uripo dhewe. Golek kanca gelungan liyane aku. Ayo bareng-bareng ya Mbak Tatin, Mbak Elisa ya. Iya. Patak lho, Pri.
foto bareng mbak iki? Ya sok bareng sok ora, Mbak. Sok bareng sok ora ngono iki tergantung fisik yo, Mbak. Lonando. Iya. Gayung mring saking Mbak Bu, Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Apri, Mbak Mimin, jumboke karo bawane iki mumpung ana sing request dasare bawane dadang kula to. Iki ana sing request sugeng dalu Mbak Cangik sugeng ngayahi karya ngantos paripurna samangke nyuwun pun cemplengaken langgam sesideman. Kagem pamirsa sedaya sugeng wungon ngantos tancep kayon. Nyuwun nomor rekening benjang kula transfer 100.000 mugi-mugi saged kagem tumbas rokok dari Teguh Gulurejo Lendah Kulon Progo ya saka Pak Dukuh Gulurejo sing wis kulino nimbali awak dhewe ya iki gandeng mau bawane dadang kula tibake neng sesideman buka bunang terus mangke sing iso beksa-beksa nek sing ora iso beksa kaya Mimin ya ngadeg dijer wae mergo iki kendangane mengko digembyake ngono napa kula tak delik ae nek ora kok langsung Mimin langsung beksa ngono kok. Ayo dicoba nek pancen iso joget, joget. Ayo. Nah. Manut karo Pak Mantri nang gedang. Ayo Pak Joko, dibukani Pak Joko. Langsung joget. Oh,
Alhamdulillah.